ting grubyuk ting grubyuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamunjake puji talah syukur sanda pepadaning Gusti Allah Subhanahu wa taala ya ana. Piye yong? Ora nyono ora ngira yen aku bakal suwan ana ing ngarsane panjenengane Raka Mas Haji Ahmad Fadlali Hasim Biyalan panjenengane Mbak Eka Soliha. Iya. Weh nalika semen aku timbalan supaya asung lelipur marang putrane sak kulawarga mbah kadang sanak sakiwa tengene ing dusun Wonolobo kene. Iya. Pak Haji Ahmad Paduli kagungan kersa apa? Witanake. Oh, wali matul hitan. Putrane Kang Asma Nur Muhammad Sairullah Al Mujtaba. Oh, iya. Ditetakake. Iya. Minangkani rukun Islam. Tata cara Islam kudu khitanan disupetake supaya suci ngono nak. Oh mengkono heeh. Kanthi mangkono nyuwun berkahe, nyuwun pengayomane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nyuwun pengayomane para sunan kang nyipta wayang gamelan lan para sultan. Iya. Mula wektu dina iki aku lan kowe melu jejurung muga-muga anakku Nur Muhammad enggal diparingi mari anggone tetak bisa lumadi. Iya, bisa lumadi mlebu ing bangku pasinaon meneh tak dongake dadi bocah sing pinter, dadi bocah sing soleh, dadi bocah kang becik lan apik budi pekertine. Iya ya, Mak. Nah, orang ngomongake nyuwun berkahe para wali malah nyuwun barokah. Nyuwun pangestune. Iya Ki Alum karo penjane Bapak Haji Muhammad Qayyim ingkang lenggah ana ing Tegoanu, Pondok Sumur Bandung. Eh. Saiki ya wis rawuh. Wis rawuh. Wah. Mula wektu dina iki ayo aku karo ya padha nyuwun lan padha midhangetake lan padha inggal nindakake apa kang dadi patwah-patwah utawa sabda pangandikane panjenengane Bapak Kiai Haji. Mengkono. Mula kiringi nyuwun dhateng para kadang anggana angiringi panjenengane Bapak Kiai ngene miyos wonten ing panggung. Sholatullah salamullah ala tuha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah.
sugengan dateng panjenenganipun almarhum Bapak Kyai Haji Muhammad Khoyim. Monggo wekdal sak wetahipun pandaya swara kula caosaken nuwun. Langkung dangu langkung prayogi Pak anggenipun dalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Hadratal muhtaromin para kiai, para alim sedaya ingkang tuhu kinabekten ingkang kula pundi barokah ilmi mau itu soho doa ibun al-akhos al-mukarom Sohibul Hajat, Sohibul Bait, Bapak Kiai Haji Fadoli dalah kaluwarga. Panjenipun Al-Mukarram, Bapak Kiai Zainuddin, Bapak Kiai Haji Sadarwan, Al-Mukarram, Bapak Kiai Haji Muhammad Basyirun, Panjenipun Al-Mukarram, Bapak Kiai Asnawi, Bapak Kiai Mu'in, Bapak Kiai Muta'ib, Al-Hajj, dalas doyo poro kiai ingkang sangking katahipun ingkang somorawuh dalu meniko ya. Panjenenganipun ingkang minulya Ki Dalang Legowo sekalian ibu Mas Danas, Mas Gun, poro waranggono, poro pradonggo sedoyo ingkang minulya Bopo Pangarso Desa Tepusen dalas doyo perangkat pangongipun bapak-bapak tamu undangan hadirin wal hadirat jamaah pengajian soho penonton ringgit purwo sedaya ingkang satuhu kula hormati mboten supe para kadang anem kakung putri ingkang cinaket ing manah bujilan syukur monggo kula dherekaken kunjuk wonten ngarsa Allahu Rabbi subhanahu wa ta'ala ingkang kanthi hidayah lan taufik ridho lan inayahipun panjenengan sedaya lan kula ing wanci dalu menika saged sareng-sareng makempal wonten ing majelis ilmi lan pagelaran seni kanthi wilujeng anggenipun Hanges Reni panjenenganipun Bapa Haji Ahmad Fadoli anggenipun netakaken dhateng atmaja kakungipun. Alhamdulillah sampun kaleksanan tigang dinten kapengker mugi-mugi paringono ing kadangan ing tembe dadosana putra ingkang alim ingkang sholih dadosana putra ingkang ngupati dateng kawruwing agami ugi ingkang menghargai dateng seni budaya Jawi. Amin. Para rawuh ingkang kula hormati ingkang dadi hormatan kita gadang dados putra ingkang alim ingkang sholih kados panjenenganipun Sultan Malik Al-Fatah ingkang piantun Wonolobo setunggal asring mastani Raden Patah. Panjenenganipun Raden Patah menika titising kesumor besing madu traing darah luhur Majapahit kanten putra panjenenganipun Prabu Brawijaya ingkang kaping gansal saking ibu Cina Dewi Siubance. Lajeng panjenenganipun menika kala wau Prabu Brawijaya kagungan garwa Cempa niku pinangka garma Pramiswari namanipun Dewi Candrawati Murdaningrum niku logat Jawi putra panjenenganipun Prabu Kuntala utawa Kuntara ing negeri Cempa.
garwa prameswari kula mendilalah mboten nurunaken traing kakung ananging pawistri ingkang katitinami Putri Hadi ingkang kapundhut garwa Adipati Pengging Sepuh ini menika Prabu Handayaningrat. Lajeng peputra Ki Kebu Kenongo peputra Joko Tingkir alias Mas Karebet ingkang tembe jejuluk Sultan Hadiwijaya ing Pajang dados putra mantunipun Kanjeng Sultan Trenggono bin Raden Patah wonten ing Demak. Lah niki mantul tinggene panjenenganipun Raden Patah menika saking ibu saking negeri Cina. Ingkang panjenenganipun menika dados putra santrinipun Ngulomogung ing tanah Jawi. Ngalim-ngalime menungso sak tanah Jawa kang sepisanan injih menika Kanjeng Sunan Ngampel Dento. Ingkang asma asinipun Maulana Ali Rahmatullah bin Maulana Ibrahim Asmarkondi. Tiang Jawi Mastani Ibrahim Asmoro. Panjenenganipun Maulana Ali Rahmatullah menika bapake asli saking negeri Arab Bani Alawiyin. Berarti isih turunanipun Kanjeng Nabi saking Sayyidina Hasan. Mula termasuk golongane Sayyid, golongane Habaib. Bapake saka Arab turunan Nabi, ibune bangsawan Cina Selatan. Biyen niku ngoten niku. Bapakne Arab, ibune Cina duwe anak metu ulama besar. Saniki upama Habib Rizik niku besanan karo Ahok. Niku mesti arek metu sing kaya apa niku. Ora weh ingkang kula hormati ingkang dhateng lho ingkang dhateng hormatan. Menika setunggalipun menapa ramuan ingkang sangat indah. Bapake saka traing Nabi, ibune putri bangsawan saking Cina Selatan. Akhiripun menuwuhaken seorang ulama besar naminipun Maulana Ali Rahmatullah alias Kanjeng Sunan Ampel. Niki bapa gurunipun Raden Patah. Mula Raden Patah menika secara biologis putra Ratu Gung Binetara. Secara epistemologis muridipun ulama besar pertama ing tanah Jawa, murid Sunan Ngampel. Saking sisi ideologis dibangun kuwataanipun dening Mara Sepuhipun Wali Pawekasing tanah Jawa Raden Syahid ya Kanjeng Sunan Kalijaga. Seorang ulama ingkang alim alamah wali ingkang caket ing Gusti Allah ning juga dekat di hati masyarakat. Krono Jeng Sunan kali niku gejoba seorang ulama juga seorang seniman, seorang budayawan. Nek cara sak niki teh sugeng mesti dadekake sesepuhipun Les Bumi. Lembaga Seni Budaya Muslimin Indonesia Nahdlatul Ulama niku penasehatipun panjenenganipun Ki Legowo. Niki mbok menawi panjenenganipun niki kula nate matur panjenenganipun nggih kula siap insyaallah malah SK nipun dados. Niki ketuanipun menika tukang syuting menika Pak. Naminipun Bapak Pardiyono Abdurrahman Suyuti. Wah niki panjenenganipun seorang napa niku kader awit saka Ipenu ning memang seniman pel cilik niki. Piyambakipun komplot kula. Ibu bapak ingkang kula hormati ingkang dat binulya ingkang dat kenurmatan. Lah menika panjenenganipun Jeng Sunan Kalijaga kejaba seorang ulama sugah sebagai antropolognya para wali songo. Ilmu kejawaan niku kuncine tenggene Jeng Sunan Kali. Mula sukses dakwah Islamiyah ing tanah Jawa menika para wali pintunipun liwat Jeng Sunan Kali.
Mila sakniki sampun titiwancinipun panjenengan kula niku ngaji keislaman bagi kita umat Islam ning aja lali ngaji keindonesiaan, bahkan ngaji kejawaan. Supaya men ora luntur identitase. Islam agamaku, Indonesia kebangsaanku, Jawa budayaku. Ibu dan bapak ingkang kula hormati, ingkang dhateminulya, niki panjenenganipun jeng Sunan Lepen ingkang sangat mempengaruhi dateng ideologi perjuanganipun panjenenganipun Raden Patah. Mula nalika jumeneng nata ing kraton Demak Bintoro, Kasultanan Demak Bintoro. Dasar titising kesumo, rembesing madu, traing ratu gumbinetoro, santrinipun ngulomo hurduk sama laduk, mantune wali yumpoh tanah Jawi. Noto pusaraning projo didampingi DPR Songo, soleh kabeh, ngalim kabeh, jenenge wali Songo. Kurang koyopo kekuatan otoritasipun, kurang kados nopo wibawanipun, kurang kaya pemandine sabdo pandito ratu. Ning panjenenganipun noto pusaraning projo, noto masyarakat tanah Jawi, noto masyarakat bumi Nusantara niki, Kasultanan Demak tidak berbendera tulisan Arab, ning gendera tetep gula kelop. Gula merah, kelapa putih. Niki warisan saking Majapahit yang diambil dari kitab Sotasoma. Menika nggambaraken bilih umarok pertama di tanah Jawa. Raja Muslim pertama kali nang tanah Jawa niku Raden Patah. Sebelum Raden Patah, ratu-ratu tanah Jawi selalu ngrasuk agami Hindu utawi Buddha atau Siwa Buddha. Ananging sebagai napa menika raja Muslim pertama wonten tanah Jawi, panjenenganipun meletakkan dasar Kasultanan Demak niki. Siji, aja ngantek ucul saka kaidah kaidah agama, nanging aja ngantek ninggalake budaya adiluhung tilaraning para sepuh. Secara sinergis mekaten menika kula saged terjadi nikulah keluasan ngilmune para wali Songo, keluasan ngilmunipun Raden Patah. Akhiripun dumugi samangke kula lan panjenengan saged seiring sejalan antawisipun agama lan budaya saling melengkapi. Agama sing didampingi karo budaya lokal kalian kearifan lokal, agama dadi ketok luwes. Wong Jawa nampa agama Islam kanthi sukarna ing penggalih, tanpa rasa kesereng, tanpa rasa wedi utawa jumbuh pekewuh. Sebab para wali songo dakwah agama ora njajah budayane dhewe. Niki kehebatanipun. Mekaten ugi ingkang namanipun kabudayan kapan didampingi dening nilai-nilai luhur agami. Insya Allah badin dadosaken budaya profetik ingkang tujuanen dateng teosentris, nopo budaya sing digantungaken dateng nilai-nilai ketuhanan. Lah penalaran ingkang mekaten hebatipun menika monggo kelolaan panjang sedaya uri-uri. Sehingga mbiyen niku ponang jabang bayi lahir niki kaya nak mas lali bepekane Muhammad sinten ingkang badhe niku sampun tetak iki Muhammad Nailur Khairullah wis pokoke kuwi ngono wis mendarange bare nak mas Muhammad niki muga-muga estu saged marisi dateng menapa ingkang dados cita-citanipun bapake, ibuke, mbae. Kula kalian keluarga mriki niki jampun kados keluarga piyambak, Pak. Nggih, kalian panjenenganipun Pak Afdolin
kalian Pak Fadoli, kalian keluarga mriki sedaya. Menika menapa malah pagelaran ringgit menika nyuwun sewu ingkang usul si Purnang Jabang Bayi ingkang tetak. Niki. Oh iya. Nur Muhammad Khairullah Al-Mutajaba. Wah, api ora ilok-ilok. Nah, Bapak Ibu ingkang kula hormati, ingkang dat minulya, ingkang dat kinurmatan, muga-muga estu-estu marisi kaya Raden Patah ing Demak Bintoro. Amin. Dadi ratuning tanah Jawa ingkang alim, ingkang soleh, ananging uga menapa ora ninggalaken dhateng budayane dhewe diuri-uri. Langkung-langkung menapa pagelaran ringgit purwa menika jelas tinggalaning para aulia, tinggalaning para wali. Wontenipun tata gelari gamelan saperangkat, wonten tatanipun menapa menika ringgit ingkang kajajar wonten simpingan kanan utawi kiring menika kalawau sedaya nggambaraken tata kehidupan. Musik gamelan sementen kathahe menika mboten wonten ingkang sami. Jenisipun maneka warni, ana gembang, gambang, ana demung, ana kendang, ana rebab, ana siter, wonten menapa niki saron, wonten maneka warni, niki sedaya duweni sifat dhewe-dhewe. Tutukan siji kanggo demung beda tutukan siji kanggo kempul. Beda-beda sifate ning ditata mawi nut yang sama. Akhiripun menumbuhkan irama ingkang indah. Kebinekaan Indonesia niki kalau kita mampu untuk memanage berbeda-beda niku ternyata menjadi indah. Alhamdulillah. Ibu bapak ingkang kula hormati, ingkang dat minulya, ingkang dat kinurmatan. Lajeng menapa ingkang badhe kula aturaken wau magayutan kalian menopo budaya ingkang seimbang kalian agami ingkang menopo saged berjalan sejajar beriringan saling mempengaruhi akhiripun akan membentuk setunggalipun cita, membentuk setunggalipun karakter bagi generasi penerus kula lan panjenengan sami. Langkung-langkung yen panjenengan sedaya lan kula prisa dateng dalu niki lampahanipun kadose Kiai Semar bangun kayangan. Semar niku wong cilik. Semar niku punakawan. Kok arep bangun kayangan? Dilalah urung patek dicetak-cetakake to nika wau kayangan apa? Wong karo sing dikongkon ya bakno Bagong karo Petruk ora patek pakem kabeh. Anek pakem jenengane ora punakawan gitu. Para bapak lan para ibu ingkang kula hormati, ingkang dat minulya. Kayangan apa? Apa kayangan Suralaya? Apa kayangan Jalumbing Saloka? Apa kayangan Ngundaran Dirbawana? Apa kayangan Karang Kadempel? Kagungane Kiai Semar piyambak. Jebul jagat niku kaperang ana jagat raya, ana jagating pribadi, ana alam makrokosmos, ana alam mikrokosmis. Ingkang badhe dipun bangun kayangan dening Kiai Haji Semar Badranaya inji menika kayangan kapribadening jalma. Ngene ku para terutama para pengambil dan pemegang kebijakan kerajaan Amartapura niku dibangun kayangane. Supaya napa nek jagating kapribaden menika kala wis dandani. Nek cara sakniki revolusi mental. Menika kala wis dadi apik menungsane krana apik pola pikiripun, krana jejeg menapa ingkang dados iktikadipun.
insya Allah badhe mahanani kesaenan dateng sedaya para kawula ing negara Ngamartapura. Allahumma amin. Muga-muga nikulah ingkang badhe kalampah wonten ing tlatah desa Tepusen niki. Alhamdulillah Pak Lurah niku ya napa pecinta seni, ugi menapa kala wonten ing tlatah Kaloran pancen daerah kecamatan nggon seni. Muga-muga saged estu-estu terhayati ing sedaya lapisan masyarakatipun. Amin. Ibu bapak ingkang kula hormati, ingkang dat minulya, ingkang dat kinumatan. Lah menika napa naminipun bentuk karakter dibangun saking mentalipun, dibangun kahayuwanganing pribadi saengga mahanani dateng keselamatan. Fatazawwadu fa inna khairazati taqwa. Fatazawwadu padha cawis-cawiso sangu sira kabeh. Maknane sangu urip, sangu menempuh hidup dan kehidupan. Fa inna khairazati mongko setune sak bagus-baguse sangu iku at-taqwa. Wong Jawa niki wong sing ngandhalake laku. Wong Jawa niki ora tau nggawa gaman nang dipanggonan, gamane mung tekade ati kang suci, laku kang bener. Ibu ingkang kula hormati, nyuwun sewu, kula niki insyaallah nasionalisme saya tidak bisa diganggu oleh kekuatan apapun. Ning kula sebagai wong Jawa kok ngalem Jawane lak ya ora kleru. Sedulur kita ngulon sithik wong Sunda niku lak mlaku rada peteng sithik niku le digawa dudu senter golok. Ngulon sithik Betawi parang. Nyabrang segara lor mriko tekan Kalimantan kepethuk wong Batak andalane Mandau. Lah nek wong pundi menika Aceh rencong, Madura celurit. Lah maniti yang Bugis niku badhe wong Papua panah, wong Jawa ora nggawa apa-apa. Aku sok mbeto keris, keris niku aksesoris. Bukan senjata, ananging keris niku busana Jawi jangkep. Anak dodine gaman anggur gowo bendu. Malah rusak bendu nih. Ning apa ana wong kondangan kok nyangking bendu. Para lawuh ingkang kula hormati, ingkang dhateng ya. Niki dadi napa niki keris menika kala wau setunggalipun manus, setunggalipun pralambang. Ana curiga manjing warangka supaya dadi wong sing luwes. Curiga niku nggon gamane, nggon pusakane, warangka niku wadahe. Wadah karo sing diwadahi kudu ora padha, nek padha ora iso wadahi. Agama tetep agama, budaya tetep budaya. Ning blangkep saling melengkapi, saling mewarnai menjadi kolaborasi yang indah. Wau dalu kula gek matur ngeten iki, selak kesusu arek pindah nang Mungseng juk dadi PR, nek boten ngandel butek ki sesuk sore nang Wonolobo 1 kula ngoten. Akhiripun benar-benar terbukti niki sederek Wonosobo kalih kathah ingkang sama rawuh mriki, inggih menika kolaborasi antawisipun agama lan budaya. Lir kadya curiga manjing warangka, wadahe kesingnya budaya, produk budaya, nanging isine ternyata mewujud wantahkan saking ajaran agami ingkang suci. Lho niku setunggalipun menapa, setunggalipun keindahan. Lah wong Jawa malih niku wau nang diwae lunga ora tau ngandalake senjata, ning ngandalake laku kang utama. Bisa njajah tanpa bolo. Rondo tuwa umur 80 taun dhewekan we tindak Mekah Madinah, mangkat slamet Bali slamet, mangkat wutuh Bali wutuh, sebab apa laku ning bener. Sanak dadi sedulur, sedulur saya rumah ketemu, sok bisa dadi sedulur.
niki wong Jawa nek wis gelem mantak aji. Dituyu tanpa aji sebab napa ora ndhe mungsuh. Bisa menang tanpa hangasorake kabeh wong ngalah krana jujuring laku. Bisa dadi raja tanpa mekutha, dihormati wong, digugu sabdane senajan ora nyekel SK. Bisa sugih tanpa bondo saking gedene panerimane. Ini aja kebablasan jajan tanpa bayar niki. Ibu lan bapak ingkang kula hormati, ingkang dateng dulya. Niku kehebatanipun wa tazawwadu. Cawis-cawis sosangu sira kabeh fa inna khaira zati taqwa. Setune sak api-api sangu ya iku sangu takwa. Mula njuk digawe nami busana utawa ageman klambi takwa utawa surjan saka tembung sirojan maknane pepadhaning urip. Nang klambi takwa niku ana benik cacahe 6 sing benike dibuntel nganggo kain sing serupa karo bajune. Niku nggambarake perkara gaib nang perkara kanan telu, kiring telu, cepak kenggone gulu, men cepak karunggon dodo, manak maknane amrih teman cep juruning wardoyo. Ngerungkebi iktikot gaib nem perkoro, corowono lobo jenengi rukun iman. Kapan iman nang didigowo? Loro pasraing ing pangeran tenanan maejo wantahake rukune Islam. Rukun Islam ana 5 sing loro mesti kemenungsan sing loro bisa dumpetke. Mula benik cacahe 5 niku sing loro ketok nang kiwa tengen mriki karo mriki. Gambarane wau Pak Dalang mendika inji menika sedekah alias zakat. Mesti kadenangan, paling ora konangan sing diwehi. Loro ibadah haji, ora klakon haji kok glenes-glenes. Paling ora pegawe bank mesti ngonangi, depak mesti nyatet. Imigrasi mesti duweni catetanipun, kelurahan mesti duwe dokumentasinipun. Niki jenengane siji tindak haji, loro sedekah mesti kemenungsan alias ketok. Sing telu bisa diumpetake siji salat, loro syahadat, telu poso. Poso niku ndak mboten ketok, mboten ketok. Ane wong poso niku kok mesti lambene garing, oweng-owengen kae ya garing, ora poso. Ane wong poso mesti lemes kakean utang arek ditagihke mesti lemes awake. Mongko gek bong ora poso. Mungkin apa ya? Niki kan naminipun napa niku iso diumpetake telung perkara. Mula benik sing telu niku nanggoning jeroning surjan kono ora kawistara. Sing loro kawistara niki jenenge laku lelima saking rukune Islam. Iman dirungkebi, Islam maknane pasrah, Islam maknane selamat dilakoni. Insyaallah taala ya nganggo ageman takwa kuwi mau ndadekake slameting donya tekaning akhirat. Amin. Tambah 2 menit malih, Pak. 2 menit malih nggih. Kali jam malih. Mohon, Pak. Mila wong Jawa niku selalu mendapatkan apresiasi di luar negeri. Jamaah haji sekian juta manusia kumpul di tanah suci, ora kaya wong Indonesia. Pengalembonane saking aparat kerajaan Saudi Arabia, setiap tahun kita mendapatkan apresiasi yang tertinggi. Krono napa wong Indonesia kok oleh apresiasi ingkang hebat? Bukan karena menyesuaikan kaya wong Arab, justru wong Jawa nenggo-nenggoni jawane. Tata krama andhap asor subuh sita dienggo sak enggon-enggon. Mlebet Masjid Nabawi, kapan Pak Polisi wis ndaplang ngeten iki wong Indonesia wis ngerti maknane kon ngisi jamaah sing pojok kono. Pak Polisi ndaplang mekaten otomatis wis minggo mereka teratur tertib. Nyun sewu, rombongan di luar Indonesia ora kemudu ngalem kon dhewe. Setiap waktu sholat, orang yang setiap hari mesti gusur karo aparat.
ditoto angel diomongi bantah moko dodene ora ngerti bahasane niku ayala-ayala malah kadang surung-surungan karo pihak aparat keamanan alias askar. Indonesia tidak pernah yang demikian. Sebab nek arek surung-surungan malah kontal dhewe wong-wonge cilik-cilik. Para bapak lan para ibu ingkang kula hormati, ingkang kula pinulya, ingkang kula kumatan. Lah ngantek ibu-ibu niku jamaah haji, ibu-ibu sepuh niku dipadakke nang kono kaya nang Wonolobo mawon. Sing jer kan kepethuk Pak polisi niku ndengkluk, "Monggo Mas polisi nindakaken tugas, monggo." Ono polisi ne ora mudeng ning karo seneng, malah ming teko panjenengan kagungan kanca sedulur kita Pak Haji Surowo Mbeluan. Niku terkenal ramah tamahipun ting Arab Saudi, angger wong jenggoten dundang mbah. Moko wong Afghanistan jenggoten kabeh. Wong India mayoritas jenggoten, tiang Turki dongingu jenggot. Niku angger wong jenggoten dundang mbah mriki mbah, alhamdulillah mbah, pinarak mriki mbah. Kono ora mudeng ning ngerti nek niki ramah tamah. Akhire basa jejeri gentri ramah tamahi, "Where are you from?" Gap-gapan. Kula mbatin mudiar. Saking ramah tamahi basa genten diramah tamahi malah bingung ora iso jawab. "Where are you from?" Jawabane pripun iki Pak Kiai? Jawabane belum dudohke tase. Mboten tase dudohke ana gambare merah putih yo. "Oh, Indonesia. Masyaallah, masyaallah." Para rawuh ingkang kula hormati, ingkang kula pinulya, ingkang kula kumatan. Nikilah keramah tamahan orang Indonesia dengan khas keindonesiaannya. Wong Jawa ora ninggal adab Jawane, justru ternyata mujudaken umat Nabi Muhammad sing merungkebi akhlakul karimah. Mila wujudipun akhlakul karimah ing tanah Jawi yeniku wong Jawa sing bisa duwe unggah-ungguh kang Jawane. Langkung lan kiranipun nyuwun agunging samudra pangaksama mugi-mugi sipunang jabang bayi Muhammad sinten niku kala wau paring ana dados lare ingkang ngalim saleh, dados lare ingkang mampu, dados tiyang ingkang ahli agama ananging menghormati budayaning dhewe. Mekaten lan semanten sedaya kalepatan yun agunging pangapunten lirido ilahi ta'ala wali ijabatil mas'ul bibarokati wa bisiri umil Qur'an al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. A'udhu billahi minasyaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyil lana min amrina rasyada. Khususon si jabang bayi Muhammad. Minta buka catatan nih. Si jabang Muhammad khairullah ajmu jtaba. Allahumma faqihu fitin. Allahumma faqihu fitin. Allahumma faqihu fitin. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Yasir lana kulal umuri wa afina min kulli hammin aw bala aw anni. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
basa Padang Trawangan ibarate kaya wong lumaku wanci bengi manglong kepatak obor sewu awit saka sabdo pangandikane Bapak Kiai Haji Muhammad Khoijin. Iya, ya muga-muga aku lan kowe sarta para kadang sanak pamung mitra ing kene bisa ngresepi apa kang dadi sabdo pangandikane. Wah, iya mula pancen bener kok, Nak. Mula apa kang dadi dawuhe panjenengane Bapak Kiai wit winginane tak tindakake. Supantane antarane agama lan budaya aja nganti pisah. Ora ngemungake aku lan bojoku lan kadang-kadangku kepara anak putuku tak tuntun-tuntun. Ya sregep ngajine, sregep ngolah budayane. Oh iya, dadi iki mau sing joget gambyong, sing mayang iki mau anak turunmu. Wah kepiye ta? Sing mau bocah cilik mau putuku, putumu, anake dalange mau Wawan. Wis kelas piro kae mak? TK besar. Waduh, TK besar, mlebu sesuk-esuk lumebu ning SD kelas 1. Mula mboten nuwun sewu dhateng para pamirsa. Menika mau iki ora ketung ing sedhela tak kon nyabetke wayang. Lan sing gambyong iki mau mantu-mantuku si karo putuku. Yelah, sing loro mantu. Oh, sing siji putu. Welah dalah wong sak omah mangkat kabeh. Wah, ya kepiye ta? Bot-bote ngabot aku kepengin asung manglipur karo keluarga besar penjani Bapak Haji Nur Muhammad. Iya. Aku tahu anakku Nur Muhammad Khairullah Al-Mustada. Penjani Bapak Haji Ahmad Wadoli. Weh, cuma bahasung panglipur karo poro kadang sana ing Wonolobo kene. Iya. Ora teges kula pamer menika mboten saya tos kula dadi anggugah dateng generasi-generasi penerus. Iya. Supaya bisa nindakake apa kang dadi dawuh pangandikane Bapak Kiai iki mau antarane agama karo budaya kudu seiring sejalan. Iya ya, Mak. Amarga ora sisik pangandikane Bapak Kiai antane wayang kuwi pancen sing ngripta para wali. Oh ngono. Heeh. Dadi to nalika taun 1437 Masehi para wali nyebarke agama Islam Kanjeng Sunan Giri, Kanjeng Sunan Kalijaga ngripta wayang. Ngripta wayang. Nyipta wayang nguwai wayang-wayang yang ada relief-relief candi amarga iku bisa kang diarani pengaruh agama Hindu lan Buddha. Oh ngono. Mula banjur wayang digambar miring minangka tandha ning kuping ana tulisane Allah. Oh kuwi sing nyipta Kanjeng Sunan Kalijaga. Kabeh kuping wayang iki tulisane muni Allah. Ngemu tulodo lan ngemu sanepa. Lamun to ana swara azan Allahu Akbar Allahu Akbar sing krungu dhisik kuping. Mula padha ngelingake nindakake dawing Gusti padha salat lan sembahyang ngono. Oh kuwi kabeh pancen pagelaran wayang iki kabeh mawa sanepa. Lah banjur aja ibarate ibarate wong bakal dahar gedang. Dahar gedang iku kudu enake krasane nang dunceki dhisik ngono. Oh ngono. Ah iya nek gedang kok pangan sak kulite urung dojeki kabeh sepet. Nah iya. Mula nonton wayang pagelaran budaya Jawa ki
luwih bedik diunceki dhisik. Oh, jebulane ngono, jebulane ngono. Iya, ning ning kono kuwi dadi prihatin saiki bocah saiki. Nek karo basa Jawa, budaya Jawa iki wis padha kurang mengerti. Haya. Mula wae dhewe ya ora ketung klungsu-klungsu melu udi. Supaya generasi penerus ing tanah Jawa aja nganti lali karo budayane dhewe, aja nganti kesuk karo budaya manca. Iya, Mak. Upamane saiki barate nang wayang kanthi debok iki mau. Debok nang ngarep dalang ya ana sing nang dhuwur ana sing ngisor iki. Ibarate unggah-ungguh tata krama. Nek sing ceblok nang debok dhuwur ya siji luwih tuwa. Angka loro luwih dhuwur derajat pangkate. Sing lungguh ana ngisor kuwi cebloke ning debok ngisor kuwi wayang kang luwih enom utawa para kawula upamane ratu karo patih karo temenggung karo madyabala. Ratune cemeblok nang debok dhuwur, patih temenggung lan prajurite ning cebok nang debok ngisor. Oh ngono. Utamane saiki wong tuwa karo anak. Wong tuwa karo anak dimini lenggahe wong tuwa ya ning dhuwur, anak ning ngisor ibarate nang nggon wayang. Upamane Raden Werkudara ya cemeblok nang debok dhuwur, Raden Gatotkaca ya cemeblok nang debok ngisor. Ki duduhake unggah-ungguh tata krama. Oh ngono to, Mak. Wela ya kabeh mau manjan ana tatanan ilmu kepiye para wali anggone ngripta. Budaya Jawa ki Pak, pancen rumit temenanan. Iya ya, Mak. Lameng saiki. Saiki anggere ana wayangan kok ana sajen kuwi. Jare nek sajen iki musrik. Kok sik dhisik tana. Kabeh kudu dionceki kaya sing tak kandhake mau. Panjenengan Bapak Kyai ngendika nalika semana Kanjeng Sunan Kalijaga nindakake utawa Raden Tatah. Nindakake panembah ngrasuk agama Islam nanging ora ninggal karo budaya kalebu sesaji. Saji iki sajen saka tembung saji, saji saka tembung suguh, suguh saka tembung syukur. Syukur saka tembung perlambang panuwunan sarta lembang panuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa, ngono. Oh, ngono. Dadi syukur kuwi ora mung tembunge nanging ana tandane, ana simbole. Oh, mula kuwi sajen, ya sajen ki wujud pangan ana sing kecut, ana sing legi, ana sing asin, ana sing pedes kabeh peparinge Gusti Kang Maha Kuwasa. Mula nganake budaya Jawa wujud wayang purwa, nganake saji minangka tandha syukur sane wektu dina iki para kadang sanak kabeh langkung-langkung kagungan kersa. Asung tandha syukur karo para tamu. Kuwi wujuding pangan ya ana kang pedes ana kang asin mino kanggo tandha syukur kanggo simbol panuwun marang Gusti kang karya jagat. Oh ngono. Kapirang ana tumpeng rasulan ulam lembaran kuwi nyuwun sabab biyae para rasul. Oh ngono. Simbole tumpeng rasulan ulam lembaran juwadah pasar. Juwadah pasar iki simbol tanda syukur karo para sunan anggone nalika semana anyeta pasaran pun magi kliwon legi paing kang kaya mengluke anduweni wong Jawa yen wong luar negeri kono ora duwe dina pon magi kliwon legi paing. Oh ngono. Iku kena kanggo tanda etungan Jawa. Oh ngono. Simbole juwadah pasar. Njur ana gedhang rong lirang gedhang setangkep karepe. Tandha syukur karo Raja Demak Bitara. Raden Patah. Oh Raden Patah. Sultan Demak sepisanan kang rasuk agama Islam minangka tandha syukure. Gedhang Raja Temen. Gedhang Raja Temen iki gedhang apa?
sinebut oneng kraton gedang rojo temen nanging yen turut onong padesan gedang rojo goreng kuwi gedang rojo kuwi saya tuwa saya wangi ambune saya enak rasane minangka kanggo tandha syukur marang Sultan Demak Bintoro kang ngrasuk agama Islam nyipta wayang lan gamelan kabiyantu para wali nganti seprene. Oh ngono. Heeh. Lanjur kae kok ana pari ana jagung ana sandhek jari bakal kae tandha syukur sarta kanggo simbol panyuwunan marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Muga-muga panjenengane Bapak Haji Ahmad Waldoli lan Mbak Ika Soliha anggone kagungan kersa netake kang putra sakwise kagungan kersa beber budaya Jawa sesuk purnaning gati bisa tansah cinaket karo sandang pangane ngono. Oh wujud jagung pari iki pangan jarik selendang kuwi mau sandang. Oh ngono iki ya kalebu simbol panyuwunan. Oh wah kaya ngono ya mak jebulan Jawa pancen rumit nah. Lah banjur kaya mengkono kuwi mah. Mula waktu dina iki beda karo adat saben. Beda karo kaya adat saben sing kepiye. Bu Ajah Atun pinginane pesen, Pak upami sinden iku do kudungan tak nggih. Purun. Oh, niku mangan pakulinan menika, Bu. Dadi manjen seniman ki luwesan kana. Luwesan amarga seniman ki abdi masyarakat. Iya, didhawuhi karo Ibu Atun sendika dawuh, dacare wis do duwe kudung dhewe-dhewe. Men ditarani wah do gelem kudungan. Alah, kepito malah kebeneran ya, Pak. Kok kebeneran sepisan anget. Iya, ping pindune. Ping pindu lek gelungan rasah mebleng-mebleng wis ra ketok. Iya. Ping telune. Ping telune pintu ben ketok. Lek alim-alim. Iya, ben ketok lek do. Anu, islami temenanan ora ketok nek kesandung ora innalillahi ning alhamdulillah. Nek kesandung kok. Ta patule kesandung ge innalillah ngene. Sinten ya kesandung alhamdulillah. Wah, iya ya mak. Waduh wis. Cerita dibatutke mengko iki ana pamundutan. Waduh. Kowe nggo penyanyi piro? Wah, wis saiki umbyukan penyanyi. Aku malah nggo penyanyi cilik barang. Penyanyi cilik. Kuwi sapa? Iya putuku iki. Waduh. Kok bojo anake dhewe mantune putune gawa kabeh. Wong kodho madang kabeh nang kene. Nang TKT didhawuhi kok. Ora ketung mengkul bar gara-gara de nyuwun pamit bali wong kan sesuk wisuk mlebu sekolah. Oh ngono. Saiki ditimbali. Ayo Nduk. Kowe nyekel mik tak takoni karo bapak. Lho kok bapak? Ah karang putu kene kena aku ora gelem muni simbah e. Putu telu karo aku muni bapak kabeh. Karo bapakne dhewe ayah karo biyange ibu bareng karo mbahne lanang bapak. Mbahne wedok mamak. Oh ngono. Mula wingenane takoni karo Gareng Semarang, bapakmu jenenge sapa? Pak Legawa. Saiki nyekel mik aja nganti kleru, Nduk. Jenengmu sapa, Nduk? Werenges. Sapa? Werenges. Oh, Werenges. Kumplite Werenges sapa? Oh, rasa nyawang bapak, nyawang rono. Kelas piro nak? Kelas berapa? Kapan lek mlebu? Wis disanggup apa gurung? Wis soal nyuwun sanggup bapak apa ora? Nggih. Sing biru apa sing ijo? Merah. Jo sama nek kowe lek nembang apik. Buatun ini wis ngegem uang merah. Buajah atun ngare. Iki kowe arek nembang apa? Gembira loka. Wah, gembira loka. Iki magayitan karo
papan-papan wisata. Iya. Ayo bocah semono kok nembang cinta lara wangun. Nah iya, nembangi ya papan wisata kanggo ngelingake karo anak-anakku ing Wonolobo kene ya. Larase slendro patepe sanga. Wingi dolane dinges nang gembira laka. Ya, dina minggu tanges gajane ana. Diaturke sapa, Nduk? Bu Haja. Bu Haja. Bu Haja atun. Bu Haja atun karo sing dipetakake Mas Nur Muhammad. Sugeng midhangetaken Mas Nur Muhammad. Ayo matur. Sugeng midhangetaken Mas Muhammad. Mas Nur Muhammad oke. Okay. Mas Nur Muhammad oke. Dina minggu tanges gajane Allah. Semono kok cak luru duit. Ora kok tak cak nyambut gawe ke orang ndas patenen nuntun aja nganti kesuk karo budaya manca. Iya, larasane ya wis jejeg. Ya ora ketung kepiye-kepiye ora ketung anggere muni sore ki adate iki mau sore ning omah bubuk dhisik. Adate nek sore ora bubuk urung nganti jejer wis. Pleat-pleat. Ah iya, mengen tangi turu gelut turu Mbak Yune ayo. Ayo sing gedhe, sing endi, sing cilik, sing ngendi. Nah, matur sembah nuwun. Wah iki lagune sepisan ya, Nak. Arek mengko pare saiki nek nyanyi meneh. Sakniki. Waduh, apa selangan tok, Pak? Eh, selangan tok, Pak? Nggih. Oh iya. Saiki nembange apa? Sakwise gembira. Goyang Semarang. Waduh. Ya, nak ning janji lho, Tamak janji. Goyang Semarang lek joget sing ngegol kaya budhe wiwit kae. Nah. Sing keras ora ming ngono-ngono dadi wah. Wis aja sama iki, Nak. Iki aku wis kok Pak Haji wis ana sawiran lho. Wis. Wela wis diparingi sawiran. Lagune goyang Semarang. Ayo kaya ngapa goyange Mbak Werenges Kidung Pinastika.
terima kasih. Wis leren, yo mangan meneh. Udah sekarang kepiye tak nglebu cak kang iki wedit 10.000 kok jajan ki senenge ra jam-jam. Wah jan wong sak omah mangkat kabeh. Ayo dituntun-tuntun, patut duwe kegiatan duwe kesibukan diulang sing pengertian-pengertian sing positif. Ayo. Wah ora ngomongake artis cilik mah. Artis sing gedhe ya di oh kepiye ta iki? Aku didhawuhi karo Ibu Hajah. Atun supaya asung pisungsung mintos raya anakku wedok Mbak Dwi malah kepara iki ana anakku wedok saka kaloran ya rawuh. Waduh ngregengake suasana, ngregengake suasana. Mula jangan nganti kisuwen ayo Mak di sepoti nyuwun Mbak Pawitri. Mbak Pawitri jumeneng. Iya, iya. Jendalu Mbak Pawitri. Ece, wilu jendalu menika bucangi. Jam pinten rawuh sak mriki? Nggih, jam setengah kintal. Jam kok setengah kintal? Anggit setengah wolu napa setengah songo ngoten kok? Setengah pinten nika wau nggih? Nggih, mboten ditimbang ngoten. Mboten, nggih. Kula tebih kok nggih menika Mbak ngan bucangi. Kok tebih? Nggih, kula saking Bogor. Kok Bogor? Nggih, kula iki. Saking Bogor Jawa Barat. Ah, mboten. Bogor kok mboten Jawa Barat? Nggih, Bogoran. Bogoran entan mriku. Angge mulane niku lak kula tebih saking Bogor dadose mboten mangertos kula wau. Mriki niku nggih jam pinten niku? Oh, mulane niku kula niku tuwas lek matur niku Mbak Pawiti niku digawake artis kok Jawa Barat. Oh nggih. Okay. Jawa Barat kok DADE runyong. Nggih mboten artis Temanggung. Mboten Jawa Barat ning Jawa Barat ning. Barat nganti kaya. Cih, menika wah nderek bingah menika bucange. Nggih, nggih. Katimbalan wonten dalemipun Bu Hajah Atun menika. Nggih. Ingkang kagungan kersa napa niki? Ngitanaken ingkang wayah. Oh. Tak kira nek Mbak Atun niku kitanan yo sing ajeng dikitani iki napane ngoten nggih jebule wayahe niki nggih wayahe Mas Nur Muhammad nggih kagem Mas Nur Muhammad mugi-mugi kemawon mboten pulih kaya wingi. Waduh nek nganti sampeyan nenungun ki pulih kaya wingi nyupitke meneh sangge nak ragate akeh lha nggih mulane didongake aja pulih kaya wingi nggih nggih moko siji penyanyi loro dalan ndongake mandi kula mandi kok kula wingene ndongake temanten pun bucange nggih temanten kakung antut runtut kakek-kakek ninene ora suwe duwe mumungan nggih jebulane bar wayangan ki bar rong sasi ki mbayen malah niku rada suwe rong sasi nek kula ndongake malah telung dina sak durunge ijab pun metu.